Wong isine donga tetulak sandang kelawan pangan ya iku bagiane pun Hey, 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 hey
ahe. Ya. Oi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit amit pasang liman tabi tribineng tulak sarimu gitribino saking siku dedeng gibustimo agung ojo dumateng poro pepunden poro sepuan sisepuan yang dan kinormatan poro pangempan pangempateng projo satriani negari pinongko pandam pandoming polo kawro dasik ingkang pantes yutar sono langkung-langkung tumanduk dumateng poro alim poro ulama poro kiai dalasan poro santri rinten dalutan sumandi kitab suci wahyu ning ilahi pinangka panuntun ing pangeblating manembah mring ngarsakaken Gusti Yang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala ingkang dhat kalinggo murtaning pakurmatan lakon rumi sumpah kula dereaken mujiaken puja babad disyukur wonten asmanipun Allah Subhanahu wa taala dene kula lepanjen sami tansah pinaringan kasarasan katentreman kabagyan kamulyan kawijayan mabar tinarto yuswa katitik ing siang menika sakta krawi ingkang dados undangan Ibnu Mukati nengge Bapak Ramdani ing dika menika sampun kepareng ana tepi tarman panaspuh miwaha suta margya siwi kang putra putri gendho ayu fika mugi-mugi ing pangkinipun Srat Maja Pati Sarimit dados kula kangge sakinah mawadah warahmah amin Allahumma amin lan saking pikantuk dua pujinipun para tamu kagung Mbah Putri sedanipun premlawi mriki awrat kembandhem nang pungkati nggih Bapak Ramdani. Kula sakadang saking TJ musik campur sari komplit critane. Kinen ngaturaken malipun kunjung sanyana para tamu kakung putri sedanipun langkung-langkung baraya agung rumbuhan pisan mijil saking laladan berarti derek ngregaken swasana ing siang menika. Jadi mangke boten kesupen para kadang-kadang saking TJ musik kepareng nyuwarakan sekawan widowati ingkang badhe ngatur kamalipur konjuk sanyana para tamu kakuwah putus daripun lan mugi-mugi ing mangkinipun akhiripun ngatur kamalipur dadelosa pangipur ugi tamareng ing swasana pawiwahan agung wonten pitalipun Bapak Ramdani ing sak menika menika cucu ing lampah sang widowati suwanipun Mbak Ayu Siri Laras. Siri Laras ya anyar no TJ musik ya hey ya he ah he ah he ya hey hey ah he hey ah he hey ah he he ah he he ah he hey ah he mijil saking laladan Solo tiga aduh tepatipun saking laladan Sembir Solo tiga ya ngerti dong ya ngerti sabaku aja aja lah apa ya tanggungnya jebule ya kuwi nggon apa eh kuwi nggon apa nggon alah nggon seneng-seneng swarga donya nggon seneng-seneng ana tong belo ingkang nomor kali ha iki saking Surakarta Hadi Ningratan Nimba Ayu Erna Sahita sawanipun Solo ki alus sah iya ya alus iya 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 ha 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 hei iya iya mapan saking Nayu lor terminal ngendi kuwi
Solo Rambu. Solo Kodok. Solo Kodok. Ah. Ingkang nomor 3. Ya iki. Menika mapan saking Laladan Semarang, tepatipun saking Laladan Sunan Kuning. Iki penyanyi adoh kabeh cah. Iya. Calon sing njang iki. Ketoke ya calone le nemu ya Sunan Kuning ngono kok ya. Ini Mbak Ayu Kristi Damayanti Sunan Kuning bro. Ya ya ya. He ah he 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 ha ha ya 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 ya. Nomor keri dhewe bintang lokal dasare ora sah adoh-adoh. Mereka Mbak Maya mapan saking Laladan gini Mbak Jonglon Siti. Ya apal toh om berarti ora apal edan wong piye kok iso. Ayo Mbak Maya saking Grobogan Kidul Titik. Mbak Ana. Ya Mbak Ana. Ya getas mulon Dik. Juar eh ha eh ha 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 eh ha eh ha eh ha ha. Iya iya penyanyi germa kabeh nggih longo aku piye germa germa sing gunung butak ro teko kari ora ngono apa iki kok mbok alamate kok mbok ngonoke kabeh lha kok lampo merino ora ngono lha kok sampean ki apalmu apal sabaku trai aku yo tukang golek ngono antar kota ya wis lintas provinsi sampean iya bajian jan tobat ta. Kono-kono kok ngerti lho. Ha kene bareng ngerti Mbah Jonglon do ngrumun kabeh. Gumun wong bualane kok iso. Anggotamu lho. Anggota anyar. Sampun parmara suwane bantor sekang Widawati, premelo kunjuk sakyar para tamu, langkung-langkung baroyaku ruban pisan. Sukelelkan suka ngerepai pas suka tosi nabi paring tua puji berkantung serat pot sobatnya saribet anggir berlumban beranagung manggih kabur jalan tato sobelan gokas sakinah mawat dawar mahmin Allah mahmin PC Musai ha ha ho ho e ho ho e a e do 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 pambuka TC Musai.
dados pundi Pak Pranata Cara mbok bilih wonten Adicara Selajengipun pun.